Saya sampai ke sini Ibu. Ya, Mas. Oh, siap. Alisa Musik. Pasukan hijau. Sur. Aduh. Sur. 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 Assalamualaikum. Ayo Bunda, sini. Moga ketuanya, Bapak. Bapak ketua. Asik. Oh lagi dahar. Sesak waktu sedang. Sampai bawah, sampai bawah Bunda. ayo tak andut tresno tanpa bantal tanpa kloso buat lagi pasukan KPD ini adalah komunitas pecinta dangdut, tapi alhamdulillah tembang-tembang Campursari juga Ibu suka ya. Ini Ibu asli dari mana toh? Oh, Ponorogo Jawa Timur nggih. Sehat-sehat selalu nggih Bu nggih. Catatan sajroning ati dadan luntur saya marati aku kowe dadi garwa merga eren ning kutub Asmara. Alisa Musik yo.
ampun Bu. Niki tasih ditenggor request lagunipun monggo nanti spesial buat dulur-dulur keluarga besar dari KPD. Oh enggak apa-apa, monggo dangdutnya apa nanti dipersiapkan nggih. Bapak ketuanya masih dahar. Tak habisi dulu nggih Bu nggih. Sampun. Nggih, sehat selalu nggih. Nggih Bu. Catatan sajroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Matur sembah nuwun. Monggo spesial buat sedulur-sedulurku Argentina. Cerah Foto Production. Woi, Aliesta musik cow. woi. Denny Mas. Raja Wali. Basumbati Giyal-giyal nalikan nene penak ya Mbak. Nang kono teles sik jero metele. Ngembeng ya. Woi. Spesial buat Mas Wondo, Mas Do. Rene Mbak.
Mas Do nang kene iki. Nggih. Gimana Mas? Nang kene Mas Done. Mas Done nang kene. Suarane yo apik Mas Yo. Mas Dewi. Mas Bagus. Masuk wi. Mas di sini minta lagu Perahu Layar. Oke. Ya iki Dikoplo mangke ya. wonten Oke. Idam Sari spesial buat paguyuban KPD. Sampun matur sembahan nggih. Ini tanggung jawab nggak Bos? Hujan-hujan loh ini. Tanggung jawab nggak? Mas Nur sampun, alhamdulillah. Oke. Setel 500 Mas Nur. Barang sampun papanggian nyatane njur kula petine nganti wekah pepisahan nyatane njur padha tresnane Kang Nes monggo. Perahu layar deh. Kalau layar rumiyin nggih Mas. Pak Sekjenaris yang mana ini? Sana apa sini? Dua-duanya ya? Mau nyanyi? Nyanyi enggak? Yo konson disepira alerap-lerap banyune segara. Ayo bosku. Anglian umpak layar ning dina Minggu kemari wisata Terima kasih. Siap boleh sore Mitik kelompok Katon ngawe awe terima kasih Rayogane Benece Bali wae Dene sesok-esok Lumandu nyambut gawe Masuk. Enak. Kang Nes semu Mas. Lo. Nyokek yo, nyokek yo. Nalikane kowe ninggali aku Enak to. Tebes milih rasane Makasih ya. batinku pengen mangan rasane kaya ratoyan pengen ngombe rasane mandek ning gulu Bagus kembangi jiwa rohku Ojo gawe bingung rasane hatiku Arep tak ngono
rasane kaya ratu ya pengen ngombe rasane mandek ning gulu Wong bagus kembang jiwa ragaku Ojo gawe bingung rasane atiku Kodok lelo Kodok rela bisa kena tak tutup sing tak rasa Kan sing tak rasa ning jero dada iya nangismu tuyumu lan esemu rina wangi sing gawe kangen atiku tak lali-lali malah saya melelo tak endani malah mung katone mata lelo Lilo janjane aku wis lilo ngati Ngati iki turu bisa nopo Saben lingsir wayah wengi mapan turu semu Biasamu sing gawe marem atiku Tetep teng mriki. Monggo, Mas Kis. Monggo, langsung ke Mayon. Mas Somad. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mambu nganti lingsir srengenge ono fitih aku kowe SMS ra balesi yen tak telepon malah bapakane mangkel aku mangkel yen kepethuk kepipimu gede tak jiwa lali janji alesane Hae-hae lho, Mas. janjane kowe ning ngendi gelagat Duit sama walin. saja nyobriati Atiku sujud kowe kencan karo wanita liya just Enak kok.
seperti yang lagi viral. Ini bablas ke lagu napa meleh, Pak? Iya, jenengnya Nggih, Pak. Walid. Bablas ke lagu napa meleh? Bablas ke lagu napa meleh? Oh, tetes sing tresno, ayo landak nggih. Janjane kowe ning ngendi gelagatmu saja nyupri Tetes sing tresno. hatiku sujono kowe karo wanita liya Sur. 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 yen sinawang ana netra sapa wong sing ora nandang tresno janur kuning lengkong-lengkong sapa wong sing ora nandang uyuh rasa tresno banyu wong ayu muga sliramu bakal lali senajan sewindu tresnamu bakal tak tunggu Tenang ya. tresno iki ora mendem saya suwe saya tambah nyiksa watan kowe ra bandingake najan aku wong ora duwe tanduk teling singan sisikan Angin segar. Tresingan sisa lan jegur nambah nggih. Enak ya.
bebangkian nyatane untuk atine nganti wegah pepisahan nyatane Acara tambah tresnane. Ya. diparani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis teko kono Wong warna-warna pandawane najan durung ketemu dhewe nduga-nduga pamungkuse sing ngurung samene wae bareng sampun bebangkian nyatane njur lolo atine nganti pegah pepisahan Acara tambah tresnane. matur suwun Sama nuwun. Yuk. Alisa musik. Ning ngendi nggonku goleki pote mong pengen ketemu nadyan ato tak arani mong nuruti karepe ati monggo Mas Sultan. bareng saiki ketemu kowe malah ninggalke aku rasa sinendal atiku Loto metes metes de nelesi pipiku yen pancene ora tresno kok yo tondo sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli Lah niki Pak dereng rampung kok pun mundur. Monggo berkahi mriki mulai Pak
Pak Warso. Pak Dewarso kaya ngene lelakonku yen apa apa mbiyen kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelode ati salawase Alisa musik. Mas Bagus Mas Utar. ning ngendi nggonku goleki bote mong pengen ketemu nada tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe malah ninggalke aku rasa sinenggal atiku loh tumetes dek ngelesi pipiku yen pancen ora tresno yo ondo ondo sing prasojo aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku ngapa mbiyen dik kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelondo ati salawase. Jadi lagu gelong sampun kapal spesial ke Bapak Ibu tamu